Ulame Indonesia menangkal corona. Ulame. Iwak ngomong kepaya dia wis bensin entek jan nyaru wis tenan. Duh ya Allah, cobaanku lho. Dah ibadah iki. Lah kok tumben iki lek dodol ulam laut penangkal corona kok mung dituntun. Iwake do mabuk apa nek numpak motor? Mabuk piye to, Wor? Tapi piye? Belum ada titik terang menuju understand. Maksudnya? Neng ndi kebak portalan. Iya. Ora iso dodolan. Lah iki urung kepayane malah Kepiye? tetekan bensin. Nah, kowe ora lek urung bayar to? Lek mau melayu ke iwak wektu kuwi, ayo. Yo maaf, Leng. Mohon pengertiannya. Lah iki jobku yo melu ke lockdown sih. Wah, wis job pirang-pirang batal kabeh. Hidupku tak seglowing dulu lagi. Wah, bayamu. Oh, wong desa. Piye kowe krungu kabar bro? Nek Tomber iki diisolasi. Alah hoak meneh. Iki ki ora hoak. Bisa. Ayo kuwi. Apa nggono bocahe positif ya? Coba. Oh iya. Cen pirang-pirang dino aku ora ketemu Tomber. Semenjak kowe karo Tomber mlayu ke iwakku kae lho. Sebrene urung kepethuk aku. Aku ki ora mlayoke. Alah. Pada dasarnya saya itu minta njaluk. Yo nek cara ngetrene iki jatah preman. Kae iki iwak dagangan. Leku tuku nganggo duit. Arek gujit jatah preman-premanan barang. Alah gelet apa piye? Dame. Arek yo ngono. Wis. Dame pokoknya aku iki. Gek. Ya gek piye? Tomber iki. Positif apa ora? Ambo. Kira aku kira genahke Heeh. arep nang omahe. Iya. Dadi kuwi sing isu sing beredar iki tenan apa ora? Arep melu apa piye? Ayo genah melu, pran sih. Bagus. Pran iki melu. Iya. War, bawar. Mudaro war. Bawar mudaro war. Ini lho. Oh, alah. Lho. Piye lho? Lah kuwi ngerti. Nek motor iku tekan bensin, malah aku arek dhisik kepiye kowe iki. Aduh, pekok. Yo maaf. Tidak sengaja. Wis ayo melu Pak, iki nek bonceng ngene. Ning iki ditung ojek. ora iso. Dadi cok karo iwake sing wingi. Oh, ora kae. iso. Ayo. Mantal wae kok. Apa? Lah iwakmu? Apalah arti iwak dibanding dengan tepos liro persaudaraan kita? Oh, masuk. Tinggal. Iya. Berang-berang makan coklat. Apa? Berangkat. Oke, teh. Tober. Wes, sing ndi omahe? Duh, sing lali ra tak standarke. Sing. Sing iki, sing kuwi, apa sing kae? Moto-motomu lho bukan. Oh iya. Kapan namu? Kapan goblok. Ber, Gun. Tomber. Rumah Tomber utuh. Siapa kalian? Orang asing, kelayapan sampai sini. Hal yang tidak perlu. Sudah lapor RT? Sudah lapor RT? Ganggu orang masak saja. Kalian orang asing, tidak pakai masker, tidak cuci tangan, tidak jaga jarak.
Mau apa kalian? Anu, mau mencari rumahnya Tomber. Katanya diisolasi. Oh, si Musang Soli maksudnya? Tuh rumahnya di sana. Sana, ke sana saja. Iya, Pak. Permisi, Pak. Mocang Soli toh? Apa ngono jenenge Mocang Soli Sutomber ya? Ben ini apik lho, jenenge Tomber. Aku jadi bingung. Piye? Rumangsaku mbiyen iki omahe Tomber iku kuwi Ji. Lah kepiye to kowe iki? Aduh, kok malah Sing iki. Oh sing kae. nek rumangsaku kuwi iki. Oh, Iya kok Ayo, sopo aku galak. Coba rono ya. Yuk, rono wae. Enggak, Bapak. Sama cuci tangan dereng. Loh, kok boten pakai masker? Itu niki. Pun jagi jarake. Nek matur sinten? Anu Pak, badhe pinanggih kalian Tomber ingkang larenipun remen mancing wonten lepen menika lho. Napa leres niki dalemipun lan napa leres menawi Tomber menika dipun isolasi nggih. Walah Musang Soli. Mriko. Jenengan mriko kemawon. Kula tak neruske golek pakan wedhus. Nggih, monggo. Oh, nggih. Monggo. Nggih, Pak, matur nuwun. Sang Soli sapa? Soli. Nakir. Aku titip Musang Soli. Kae didili kancane. Aku arek ngarit sik. Tak tinggal ngarit sik ya. Siapa ya tadi? Ganggu masa saja. Ber. Wah. Jebul kowe diisolasi tenan to, Ber? Ya maaf, Ber. I am sorry. Ki aku karo Gleng. Tekan kene iki nggenahke. Isu sing beredar jare kowe iki positif njuk diisolasi, Ber. Jebul tenan to. Wah, jan parah kowe. Buak por kuwi seneng ngomong karo buak. Sak tenane iki ora ngono kuwi, Wor. Wih. Lah piye to, Ben? Aku iki bener positif. Ning positif dadi pemancing. Hah, PDP. Sak tenane iki aku ki ora diisolasi. Ya. Ning diisolasi bojoku kaya ngene iki. Oh, alah Ber, Tomber. No. Oh, alah dadi kowe iki diisolasi to. Ora diisolasi to. Iki diisolasi karo bojomu ngene iki. Sakake kowe Ber, Gek Tomber. jebul kowe iki positif ta, Ber? Ning positif dadi pemancing. Kasihan amat nasibmu Ber, Tomber. Mancing kaya ngene iki kapan oleh, Pak? Gleng. Aku tak utangi wakmu neh ya. Ora iso. Oh ngile mudo mlayok ke iwak kowe durung tok bayar kok. Wis. Aku arek neruske iku ulame Indonesia penangkal corona. Ora ngurus wong pokok-pokok ngene wis. Aku dodol. Ya wis Ber. Kepenake le mancing. Ya. Aku ya tak bali dhisik. Wis ya. Dipenake. Ha, Ber. Kok sih? Jenengmu iso Mocang Soli iki piye? Walah, kuwi iki gur singkatan. Singkatan piye to, Ber? Muncang Soli kuwi ya. Singkatane mudar dicencang lan diisolasi. Hei, pada ngapain lo di dalam?